Pirsa kula, Lisa Kalina Putri badhe maosaken pawarta kanthi ira-irahan jajanan wonten ing SMP 3 Kroya. Kados pundi pawarta kasebut mekaten. Asmanipun Ibu Kantin inggih menika Ibu Harnani lan Ibu Yuni. Ibu Harnani lan Ibu Yuni sadean wonten ing SMP 4 SMP 3 Kroya. Jajanan ingkang dipun sadé dening Ibu Harnani lan Ibu Yuni inggih menika es krim, ciki, makaroni lan unjukan. Ibu Harnani lan Ibu Yuni wiwit sadean wonten ing SMP 3 Kroya ing taun 2000. Caranipun sadean wonten ing SMP 3 Kroya kanthi lare-lare mendhet jajanan piyambak-piyambak teras mangke teng Jawi bayar ing petugas. Ibu Harnani lan Ibu Yuni sadean wonten ing SMP 3 Kroya kangge supados lare-lare ngertos cara wirausaha sehingga lare-lare nek pun lulus saged wirausaha. Mekaten pawarta saking kula, matur nuwun.